paling angel niku. Zaman semonten niku ngrubah wong Jawa. Ngulangi wong Jawa mati. Wong Jawa niku sadurunge ngertine mati iku urip maneh, reinkarnasi. Tapi nek Islam kan mati bablas. Sebab mati bablas innalillahi wa inna ilaihi raji'un, mula golek sangu sing apik. Akhire innalillahi wa inna ilaihi raji'un didadekke basa Jawa. Dadi urip aja lali sangkan paraning dumadi. Dilakokno sing muni ngono sapa? Eyang Semar sing muni aja lali sangkan paraning dumadi. Soale napa? Yang Semar iku wis ana ket sadurunge ana Hindu. Yang Semar niku minangka dedengkot agami saderenge Hindu ingkang nami agami Kapitayan. Agami Kapitayan niku Gusti Allah ora ana wujude. Tan kena kinaya ngapa sebutane Sang Suwung.